Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama Jarayat PLK dan Budi. Nah, ini pemirsa Rayane jero selambu iki lho. Ning jaba angine banter iki lho. Selambune dipupuk. Puk. Kadang digerawuki ini. Itu siapa itu nih kamera? Rea, iya. Rea. Bar maghrib, urung turu. Duh, bu aja. Duh. Aslinya ngantuk ora kuat ngangkat sirah iki. Alhamdulillah. Ya Allah. Pakai topi yo. Iki topine nyubon. Saiki wis umur 5 sasi nganggo iki. Bisa. Halo Bu. Halo Bu. Halo Bu. Halo Bu. Lek muser iya ya. Muser ngadep kamera. Aduh, aku gak kuat ngangkat sirah Bu. Mbok tambahi topi. Mbok tambahi kupluk. Aku ki wis ngantuk mbok tambahi kupluk. Kayak nganu sing pemain kurcacil sing nganggo topi. Loh, petang Bu. Petang Bu. Tapi saya ketok sing ngisor mripate lho. Kok ngene? Kleng-kleng. Jret ini sakna wis kita. Iki kelamut-kelamutae kena apa ya? Ini abah nang jero kombong. Ini jero selambu. Obat. Syuting, Mbah. Lho. Si Bang Ratu ora tak syutinge. Pinter ya. Rombae nek guyu ae. Emang dijak. Oh, gak. Ngono iki. Ngono kuwi ngantuk. Gak. Makai tangi kok. Isin. Isin dilihat. Apa ngambek? Ngambek. Ngono. Jengklong ya. Mulai jengklong. Lebat nih lagi. Buat gak kena. Ada curane bae. Mentol-mentol rasane. Kabeh pilek kuwi. Gak, itu ora pilek. Lah, apa? Amandel. Amandel iki gedhe mentol. Mentol-mentol ora. Iki mana-mana. Tahu saurunge tahu ngono. Angger mangan apa? Pintere piye pintere? Pintere piye ya? Mbah. Rea sudah bisa apa? Rea sudah bisa gaber-gaber. Terus ini pemirsa ngono. Dimut sing ngisor.
Terus anggere nek wong mangan lamut-lamut. Terus iso tos. Dijak tos. Wis bisa awe-awe ini. Awe-awe pupuk ngene iki ambekan. Senengane ngene nek digendong. Nah, Nek tidur piye ape tidur? Ape tidur gereng sih. Ini ape turu ngene. Abrut. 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 Aku nyetirane kamera iki. Kelamut-kelamut. Bae nggo panganan ayo kelamut-kelamut. Kalau obat ini kontal. Yo ganggu banyu memang. Enggak rasanya. Enggak. Mbok gerus ae. Baik. Aku kadang nek biyen gak iso ngontal obat tak kremus nggo banyu. Ben pahit-pahit lah nang telak gak iso ngelek. Ya bubuknya jam berapa? Saiki padang bar maghrib padang. Iki kan gak kuat nganggo siram. Kuat, dia seneng ngene lega Ngantuk. Kak. Piye ndelok apa ngono? Iki ndek esuk kelonan. Kelonanku ya apa? Jadi pan ngene iya ketutuk. Iki ya kali mbak. Nemek kuwi. Seneng Mbak. Coba itu nih. Ya seneng musik. Seneng musik ya. Aja. Aduh, Iso rendekmu iso. Iki sing kene. nek kebelar. Ini. Aduh, kalau tidak. Ora ini. Gak oleh bam. Kecil gak oleh. Di lu pengen. Ya baik. Iya. Iya. Tapi ini wis gak sedeng apa ini. Pas. Allah nyolong. Tidur. Bisa. Gabruk-gabruk. Bapak mana bapak? Oh, Lihat bertelepon. Lihat bapak. Oh, ini anu apa ganti sip gak sida. Dia seneng.
Beleret. Soalnya kan si bengi to. Kan telepon dia kan nek 200 ya. Tak telepon no. Malah panik gitu nang ini. Ngono rek. Nek ngarepe kene ora. Kadare kok aku lho sing nganu duit nih. Sing ngero. Ngantuk gereng sik ndek. Ngono mek bingung. Ruang. Muser mak dekmu madepe rono madep gue. Cara madep kamera ning ini. Adan ya. Saya ngerti syuting kok ya. Dia seneng gabruk-gabruk. Duduk. Tuh, ngadeg-ngadeg tengi. Duduk. Duduk. Mana kakinya mana ulu ngadeg. Delok ngadeg ae. Apa nanti lah. Iki sikile nek nganu. Cek cilik, cek bayek kamu cek bayek. Cek bayek, Mbah. Wis njaluk ngadeg. Baik gak lah ngomong tuh. Iya. Iya, Mbah. Nih, duduk. Nih. Duduk sini. Gambar iki duduk. Kok yo ngadeg-ngadeg tenggelah. Cuma ngomong piye. Cuma duduk. Ih, koyo nek pas bangun tidur Duduk lho. hello. Ngile lah. Petelang ngile. Lumoi. Mek ngrungokno adan ya pemirsa. Duduk. Iki wis edan isa. Mau ini pengen 2 kilo mah, pengen nyekel. Ayo, pengen nyekel lagi. Gede aja. Pakai baju merah cantik, Mbak. Cantik kayak boneka, Mbak. Pas ngguri tak kondang nono itu sawenang embu. Waduh, ganjir. Bah, ganjir. Wah. Semprot gue. Manjunga, tak jengak narik. Duduk, mah. Duduk. Kenceng kok. Wes ini. Iya. Ini. Yes. Ngemut aja. Saksi. Tera. So. Wes ngantuk bubuk ya. Ya kalau nih bubuk ya. Bubuk. Bubuk. Sini bubuk. Bubuk sayang. Kalau nih ibu. Hidung. Hidung, Bu. Pupuk. Ini. Pupuk ini. Enggak mau. Wes.
kali guys mulai bubuk adan. Yo, adan bisa es bubuk yo. Yo. Tutup sih. Tutup sih. Ngono, ayo. Aduh. Tutup sih nek ngono. Dadah pemirsa ya. Saya mau bubuk. Bubuk anak ibu. Yuk. Mas, yo. Bisa ya. Ngantuk pemirsa, dadah. Tas. Tas. Yo, ayo. Dadah. Sik. Ini kupingku. Yuk. Nggih. Ya piye nek mateni? Sik to. Dadah. Ayo, bubu.